Mau piye ceritane, Mas? Radong ora ngerti kok. Iki menggok iki lurus wae yo. Iki mesti mau, iki mesti mau pelakune iki. Aku tangi turu kaget. Aqua pecah semua, saudara. Ngebuanter iki mau bro, nek dulu aquane. Oh, aku laran kok Banter yo, banter. Saka ngendi to mobile sing iki saka kono, mobile menggok rene mesti. Arahe rono. Oh. Iki pas selesai, berarti aman, sudah selesai. Tapi aku meduk kok dapatnya. Wis selesai to? Aku tengok kono kae kok mau buar Buar. Ayo jenengan tengok nang pinggir kono ae. nang kanan kapi. Oh. Tak ngerti. Malah aku ki lagi gawe teko aja. Ning kandang sapi gantine rungono. Iya, iya. Di Sumber Mulyo.